Kembang ku membeng waspaku mijil jaiponge duripke tung ting ting tung oh enak pasrah kang kuasa nrimo panduming hati sudah ya timbang handetawa tang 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 ya elok tenan ngene ora dijak to cah mbokne anu iki mbok kancane iki dijak nyambut gawe ngene kok nek rase ngejuk mardika wah ya wis mergone lockdown iki kabeh semua mengalami dadi muga-muga pokoke niku saestu niki nyuwun sewu mengke mbok bilih kanca-kanca Supranada kegayengan kalau kanca nyuwun pangapunten saderengipun. Dados menika wis duwe gawe niku nek ora nanggap Supranada niku rugi. Sing rugi Supranada ngono lho maksude. Nek ora ditanggap ngono lho dadi. Lah nek sing nanggap wong deden nanggap apa wae lah ya beres to. Dadi nek duwe gawe orang nanggap Supranada kalih Mardika niku rugi. Sing rugi Mardika karo Supranada. Dadi wis ngono ya. Nggih matur nuwun Mas nggih Mas Heru dan Mas Doyo, Mas Galih. Menika matur nuwun sangat nyuwanaken kanca-kanca Supranada kagem nyugoto para tamu. Kanthi langgam setya tuhu kemawon kagem pinanten saribit mugi saestu dados keluarga ingkang saling berusaha untuk membahagiakan pasangan. Amin. Sepeda Mas? Bukane keng mriku men. Bawane wis karek gen ketok nek campur sarine ngono lho ya. Dadi nah, sinambing rapi pasugatan gojok dumateng para tamu, wilujeng rapi sakaparingipun kasugoto kanthi libur Supranada Mardika. Aku kang setya satu wit biyen nganti saiki bebasane beteng kepapat apa resumuna handika bengayomanku lahir batin wis nyata mong saja amune kurang reno tondo yekti paseksene
melampah tebing dataran lesu mugian tuk berkah ing witi handika mung tansah limpahan panyuwunku setya kula tansah lam-lami sinambi kira pasugatan kudu dumateng para tamu wilit sing kerapi saka parangipun jeruk karot adune manis rasanya aku kan setya satu wit biyen nganti saiki kepapat apa resumuna handika pengayomanku lahir batin kuwus nyata saja handika semuniku rang rena tanda yekti paseksene melampah tebing dataran lesu mugi lestari ya mugi antuk berkah ing witi tansah limpahan panyuwunku setya kula tansah langgam setya tuhu sampun kaloteraken
sing gedhe pangapura kang mas pepujangku jejak hatiku sambung gumong wanci kalu lebih basaremu kalawan garwamu kang mas kang mratine saking urip lestarine tapi piratine tanono ingkang nyeruwe yo mung akibate aku mung bayangke remuke atiku iki yen bajar ngelingi bocah telu iki umpama ta sita dadi cakalet tak ngerti dika mendah boyo yen sida urip lan andika mesti bagya mulya njur lair putri Sulistya terus bisa juwana kang mas patung tonton sing gedhe pangapura kang mas pepujangku jejak hatiku sambung gumong wanci dalu ngrepit dosaremu kalawan garwamu
Sinugata lumantar gumpalaning budaya campur sari supranada Indonesia. Sinungguyung DAP Audio Sound System liwah India Video Shooting. Loh, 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 loh.
Gelo diaturke Karang Taruna Katur. Katur kanca-kanca Karang Taruna wonten alasan rasa kajelan. Mugi saged katur jam bisa sawetawis wonten siang kalenggan saka panglipur sesarengan Sutranada Indonesia.
ya kondo kondo sing prasaja aja gawe kena ati aku ora bakal melani hae kaya ngene